Kadon kok lak nyedak. Ayo bagian juga wayahe. Lah malah bablas. Kayak bablas toh. Aku ngedeni mase iki lho. Wis ngadeg nang ngono setengah jam. Kayak bablas tenan toh. Le Umar. Karo nggo musik jan iki. Suasana panen padi di sawahnya Kang Susanto, RT 10. Oh iya, kalau Kang Susanto rumahnya RT 10 Dusun 3 Kampung Variagung Mataram. Kalau lokasi sawahnya ini di RT 9 Dusun 3 Kampung Variagung Mataram. Pero galengane munggah mudhuk ngene. Jambu yang mau jambu.